Kerep sidheng permanen prabawaning ratri kanthi ngeling gending kebugiru saking Lokananta kebo kang ateges Mahesa giruh kanthi raos suka rena ing penggalih pratandha bilih keluargi ageng pinangantien kakung nun inggih Den Mas Bagus Farid Muqaddas putra dalem bapa Mas Rukandalah Ibu Samaratun ingkang mijil saking luang tayu kalebet wewengkoning pati bumi pinatani pesantenan hanuju wonten ing papan palenggahan wonten ing griyanipun Bapa Rustianto dalah Ibu Listiawati kali kalong tayu padi bumi pinatani pesantenan pinangantien kakung menulinggi Farid Muqaddas dalah keluargi hanitih kereta tanpa kukila saha nderekaken dipun nderekaken dening keluargi ageng saking luang tayu pati kepareng saged hanuju wonten ing papan palenggahan sumangga kula dherekaken hanuju wonten ing papan ingkang sampun jinawis keluargi ageng hambeta kula ndang pangarep-arep sedaya ing mangke katuraken dumateng keluargi ageng Bapa Rustianto dalah Ibu Listiawati para pandherek kakung mewah putri ingkang hambeta glondang pangarep-arep ingkang arupi minangka jangkeping ing palakrami saha para pandherek kakung mewah putri ingkang linambaran persirikan Binika Tunggal Ikatan Hana Dharma Mangroa ingkang wijil saking dusun Luwang Tayu kalebet wongening padi bumi
tansah tenan. Semoga nun semoga kula dherekaken kanthi rana ing penggalih saged pinarak nuju wonten ing papan pinarakan nyawiji kalian keluarga ageng Bapak Rustianto dalah Ibu Lestiawati. Nuwun.